Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bu Farida wonten ing pasinaon basa Jawi. Wonten ing pasinaon menika kita badhe ngawontenaken latihan soal saking materi kala wingi inggih menika materi pamacane lan panulise aksara Jawa. Mangke Bu Farida wonten ngaturaken sedasa soal lajeng siswa kantun jawab ingkang sampun Bu Farida aturaken. Ngaten nggih. Wonten sedasa gambar. Mangke para siswa kantun nyebutaken gambar menapa. Lajeng gambar menika sampun Bu Farida wacaaken lan siswa kantun nulis kemawon. Langsung mawon kita wiwiti saking nomor setunggal. Nomor setunggal do ro. Do ro. Bu Farida bangsuli malih nomor kalih. Kebo. Kebo. Nomor 3. Kathok dawa. Kathok dawa. Nomor sekawan. Songo. Songo. Nomor gangsal. Wedhus. Wedhus. Nomor 6. Kacamata. Kacamata. Nomor 7. Sandal. Sandal. Nomor 8. Sendok. Nomor 8 sendok. Nomor 9. Patang puluh. Patang puluh. Nomor ingkang pungkasan inggih menika nomor 11. Cowek lan muntu. Cowek lan muntu. Nggih menika wau wonten sedasa soal ingkang kedah siswa garap wonten ing pasinaon menika. Langsung kemawon siswa garap lajeng dipun kirim kalian Bu Farida supados saged langsung dikoreksi. Insyaallah pertemuan ingkang ajeng siswa sampun nggadhahi buku cetak, kita wiwit sinau saking buku cetak. Mekaten ingkang Bu Farida aturaken. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten Bu Farida pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.